Nah, rata-rata wong iri itu anake bodoh-bodoh, pancen niku menyalahi sunatullah, ora oleh ngono, paham nggih? Lah nyimpen ora oleh, kemudian ora duwe, malah ora oleh. Mergo malah ora ono transaksi. Lha aja terus mlete sing melarat-melarat. Nyimpen ora oleh, tapi kelebihane wong nyimpen setiap saat iso ngluwarno. Lah nek wong melarat malah iso ngluwarno blas. Makanya yang dikritik agama termasuk tidak sekedar medit, tapi nopo, iddikhar atau ihtikar. Dulu zaman dulu, ini kalau nggak percaya tanya Kiai Misbah. Kalau dulu zaman ulama dulu yang diharapkan hanya fil qut, Kiai Misbah, yang makanan pokok. Tapi sekarang di ekonomi modern orang sadar semua ada harus apa? Qut. Meskipun uang kalau disimpan juga ada baik. Nah, yang boleh itu hanya disimpan sebagai qut, qutul hayat. Misalnya saya sebagai pengusaha, saya punya backupan uang harus 1 miliar. Nggak apa-apa, asal saya juga mentransaksikan 1 miliar. Jadi misalnya kamu nyimpan uang 1 miliar boleh, tapi kalau bisnis Anda juga mentransaksikan 1 miliar. Misalnya kok Mustafa ini iso, simpenan piro, Mas? 1 juta, berarti kowe kudu transaksino 1 juta supaya tetap jalan. Sekali orang itu melakukan penyimpanan itu bahaya. Makanya ketika sekarang kayak BI, kayak APBD, APBN, sekarang kan disuruh gelontorkan belanja negara supaya ada transaksi. Kalau nggak ada transaksi ekonomi macet. Itu wis kuno. Dulu agama memfatwakan uang itu nggak boleh disimpan banyak-banyak karena nanti nggak ada apa? Nggak ada transaksi. Kalau ya itu tadi contoh gampang, wis ora usah mikir negara keduren. Mikir kayak TK tadi. Kalau anak TK yang tadi berapa saya? Contohnya berapa, Mas? 100 ya? 50 ya? 50 nak belanja 2000 saja itu ada transaksi 100. Dan itu bagi mak-mak yang di situ sudah untung. Karena ada laba misalnya 20.000. Bayangkan misalnya anak Mustafa buweling sedino jajane entek 50.000, wah malah oke karena boe sing bengok-bengok, paham. Nah, itu kalau 2000, kalau 5000 berapa sudah coba? Pinten? 250 kan? Mana cara kula, nah sak kula misalnya anak kula sangu ya 5000, sak Mustafa reng pokoke sangoni lah. Kula berkali-kali ngaji di sini saya ingatkan. Pertama dulu istri saya protes. Wong Gus jajan ra dipangane kok dibeli. Ya saya bilang memang harus beli. Beli itu sudah ibadah karena bagi bakulnya, bagi penjualnya sudah seneng karena barangnya payu. Soal cah cilik ra dipangan ya keben to, Dek. Pitik makhluke pangeran ben dipangan pitik kok repot. Masa dipikir pangeran kowe tok ya pitik barang. Manusa iku rakus, mau ora ana barang mambu ya dipangan disimpen. Ndak baru kayak mambu dipakakno pitik. Tongko nek dipikir dadi pitik ya dipangan manusa meneh. Wis pangeran wis pinter ora usah mbok warai ben wae ya. Jangan ini bener juga. Lha ya coba susahin ning donya ada mbok pikir lha apa? Pakanan mambu, nek mambu pakakno pitik. Engko pitike lemu, mbok sebelah mbok pangan meneh. Mulane kowe ning alam malaikat mau diguyu tok manusa, manusa bahlul, bahlul maksudnya. Ya siklusnya hidup kan hanya gitu-gitu saja. Kok kowe ora muni alhamdulillah alasan mau coba. Mulane alhamdulillah wis ngono tok. Mulane jare Imam Ghazali, lah ada wong marat, malah penak jare Imam Ghazali. Tapi rata-rata wong ra siap. Wong sugih nak dagangan nanti lintas negara. Lintas negara sing dagangan duwe toko nunggoni toko, sing bisnis lintas pulau numpak pesawat ngalor gitu. Engkok pangeran mau ngendikan, di antara harta kamu ada hak fakir miskin. Tengok-tengok ning omah dibagi hak mbek pangeran. Gagah ndi? Oh, gagah wong melarat. Ora melok kerja, entuk jatah. Jatahnya legal langsung ke Allah. Di antara harta kamu ada hak loh bagi fakir. Lah cuma kelirune ning Indonesia, tanggam sing sugih ora menisan. Dadi 2,5% mau sithik. Coba kowe misalnya tangganan wong sing 2,5% sangka 1 triliun. Wah, iku zakat pisan kena nggo modal. Di tonggo sugih lamat-lamat, itu zakatnya zakat fitrah. Mulane dongakno wong sugih kelas nasional, kok zakatnya ra akeh. Lah iya hitung ya. Zakat kan 2,5%. Berarti nak 1 juta kan 25.000. Nggih. Padahal sak nisab pun namung 25 juta. Mun nate kula hitung anggap sak nisab ku 25 juta. Berarti piro? 25 ping 25 kali pinten? Ini nanti kalau hitung sekitar 600 pinten? 625. Paham Mas ya? Sak nisab itu mau pinten? Nggih, berarti kan pokoknya nisab tijarah nak dirupiahno saiki sekitar 25 juta. Mun nanti kalau hitung sakniki lho. Duka jeng ben. Ini kan berarti tiap sak nisab zakatnya piro, Mas? 625. Lah anak wonge duwe 100 juta Kiai Misbah. Berarti kan 605 kali 4. Gitu nggih. Kan berarti kalau 100 juta kan 4 nisab. Piro mesti hitung terus? 2,5 juta gitu. Itu bulatno 2,5 juta. Nah, sak miliar 2,5 juta kali 10. 25 juta kan. Umpama Mustafa tangganan Fuadin, Fuadin sugih sak miliar, terzakat sak nisab. Sak nisobe sak miliar. Berarti kan sak nisab kali berapa kan? Pokoknya kena zakatnya kan, bro? 25 juta dikekno Mustafa, dibangkakno wong liya gak IP-ne 25 yuta. Lah, nak 2 miliar, 50 yuta kan? Wah, iku tak salam tempel tahlil miro, Gus. Wah, iku Mustafa ora usah mimpin tahlil 10 tahun cukup, Bos. Ndak, artinya andekan sugih kelas menisan itu ndak masalah. Sugih nyakang mari repot, zakatnya mau 25.000. Dan kula nggih sering ono zakat tijarah. Wong sugih-sugih rata-rata kena ya mau 50.000. Tak takok, sampean sugih zakat 50.000. Gus, tak hitung mbek utange, pokoke zakatku mau 2,5 juta dibagi wong sak desa, pokoke kena wong sitok mau 50.000. Oh, sugih ra menisan. Kowe aja sowan aku nek rong sugih kelas nasional. Ngel-ngel wong. Ngel-ngel wong ini akhirnya kan. Berarti nak sak miliar kan 25 juta. Lah, nek saiki misalnya kados Abu Rizal Bakri, tulisannya sing resmi donyane 63 triliun, iku zakate piro? Kowe nak ndi dizakati wong sugih blegedu mbek wong sedengan? Eh, wong sugih blegedu. Ndak, ini dihitung saja. Sebetulnya enggak masalah. Mulane dongakno nak sing seneng zakat itu dongakno sugih ben dadi akeh. Lah, nak sugih ngono-ngono tok repot. Nyakang maksudnya. 50.000 kan entek. Paling nggo bakmi terus melarat suwi atau bakmi terus 50.000 nggo bakmi. Kayak kasusnya BLT. Terus warung bakso entek, kabeh warung entek, mereka orang langsung mulai langsung marung. Nah, kalau kata santri-santri ini, bapak sing di warung, seneng, Gus, kalau nak bagian BLT piye? Wah, warung cepet entek. Lah piye? Wah, bapak nu ora ono sing langsung mulai, Gus, marung sik sing penting. Iki sini wala yasluhu abdun illa aslahallahu bi solahihi napa? Siwa ora ana kamuse wong soleh dhewean. Mesti orang soleh itu membawa kesolehan orang banyak. Ya tadi, misalnya wong alim, baru kayak dekne alim, ilmune disebar, baru kayak wong sugih donyane disebar. Mulane sing bangga. Tapi yo waliane wala yafsudu abdun illa afsadawahu bi fasadihi ghaira. Wala yafsudu lan ora rusak sapa abdun kawula illa afsada. Kecuali maringi kerusakan sapa Allahu Allah bi fasadi sebab rusake ahad ghairahu ing sakliyane ahad utawa liyane abd. Wong nak rusak ya mesti ajak-ajak. Lha nggih to, wong rusak mesti ajak-ajak. Ana wong bangkrut itu gara-gara diutang wong ra nyaur, akhirnya bangkrut. Anaknya melok ora pati entuk wesel mergo bapake bangkrut. Gara-gara bapake dibodoni wong. Lah, pokoke walhasil wong rusak ya mesti ajak. Begitu juga misalnya mufti sing sesat menyesatkan. Ilmune pas-pasan fatwa. Wah, akhirnya ya sesat dan menyesatkan. Jadi dalam dunia ilmu nak ora alim alama sing ikhlas ya sesat menyesatkan. Dalam dunia harta kalau tidak dikelola secara baik ya akan merusak yang lain. Melarat ya sama, kemelaratan sing dikelola wong fasik. Kalau kasus PKI kan gitu kan. PKI itu pahamnya kan paham bela kaum buruh, mau bela wong melarat. Nah, darani wong sugih iku berjuis, penghisap. Darani kiai napa? Menghisap. Akhirnya darani kiai jadi kayak ketua preman, tengok-tengok ning omah anak buah setor, jadi gak kurang ajar tapi. Iya, dulu PKI itu begitu. Orang kaya itu berjuis, penghisap. Dia tengok-tengok di rumah, pekerjanya kerja, petani tebu. Nanti kalau panen, diambil majikannya, pekerja hanya dapat upah. Kiai juga gitu, udah ikut kerja untuk salam tempel, jadi dianggap kayak ketua nopo? Preman, ketua geng. Sehingga pertama yang disakiti PKI dulu itu Pondok Lirboyo. Makanya Gus Maksum itu sampai belajar jaduk gara-gara kecilnya Gus Maksum itu menangi Pondok Lirboyo diinjek-injek PKI, terus dia ini dendam, terus pengen jadi wong jaduk. Akhirnya jadi pagar nusa macam-macam. Sama arah sejarah ya. Ngono kancane ibu kula riyen mondok teng ngene Rejoso. Nggih kenal sampai keluarga kula. Itu kan tadi melarat-melarat dhewe tapi melahirkan faham yang salah, iku nganggep wong soleh-soleh sing wayahe diangkat Pangeran dianggap bisa. Jadi kadang wong melarat tuh luwih ngeri fahame, karena kalau dimasuki faham sing macam-macam, faham ya? Itu jadinya macam-macam. Mulane Nabi yang ngelingno afatul mal ge kathah, tapi afatul faqri ge napa? Kathah. Jadi Nabi ngelingno bahaya kaya gitu dielingno Nabi, bahaya miskin gitu dielingno Nabi. Sampai bahaya miskin Nabi nate ngelingno كاد الفقر أن يكون napa? كفرا. Nggih nyatane tenan, dalam konteks Indonesia dulu paham-paham kiri itu rata-rata alasannya membela kaum napa? Kaum napa? Miskin. Mulane sing hati-hati, mulane wong apik mesti ngajak apik liyane, wong rusak nggih mesti ngajak ngrusak napa? Liyane. فأعداؤك mongko te pira-pira musuh sira من نفسك saking awak dhewe sira iku طبائعك. Iku pira-pira watak sira السيئة sing elek. Musuh sejati ya watak sing elek iku. Lah وأولياؤك utawi kekasih sira من نفسك saking awak dhewe sira iku طبائعك. Iku pira-pira watak-watak sira الحسنة kang bagus. Jadi kekasihmu yo watak-watak sing apik, ora usah bakas wong liya. Musuh sing sejati ya watak sing elek. Balam sing sejati ya watak sing apik. فقاتل ما فيك من ذلك ببعض وقاتل أعداءك بأوليائك. Sebab iku watak sing elek kudu mbok perangi mbek watak sing apik. Ya misalnya sampean termasuk wong sing sombong, gengsinan. Ya gengsinan digo sing apik. Artinya misalnya nyalami template kiai 50.000 kowe wong sugih, wah gengsi ya. Minimal 200.000 ya kan dadi apik. Oh, ojo kok gengsinan kok separuh-separuh. Terus kiai-kiai desa yo gengsinan tapi separuh. Alhamdulillah kata kula elingno tobat. Ya kula tiap ngaji tak elingno aja tobat. Kiai desa iku kacau tenan. Ya wis mun kode tobat. Kadang tahlilan kok Mustafa kan paling 20.000. Tarife itu Mas. Ya kadang tapi nak Mustafa orang ngono, alhamdulillah orang ngono. Kiai kiai kan sering jagongan. Gak kasil, Gus, kiai teng Jawa Timur kiai cilik lah ora ngarah lesu, nak teng Jawa Tengah repot. Lah piye kok repot? Lah kiai namung sangone 20.000, Gus, dik 20.000 go apa? Jare kiai ini ku kandha kula. Kowe ora roh gunane dik 20.000. Lah ya dik 20.000 tok apa, Gus? Zaman ngene kok ana wong nyalami templek 20.000. Nah ora gunane gak ana wong, ora roh gunane kok mbok simpen namne. Ora iku lumayan kan go rokok, lha berarti ora gunane blok goblok amne. Nak omong sing apik amne ngono. Dadi nak sombong sing menisan ki nak ora roh gunane dik 20.000 ya kena wong. Kena wong sing roh gunane. Paham? Mulane kena diundang ning kabupaten, kadang kiai-kiai dikumpul terus sangone 50.000 ora usah gremeng. Kiai jangan 50.000 go apa? Nak ora roh gunane dikene wong. Lah nak roh gunane ya simpen. Paham nggih? Ya itu bahasa manusia, cek goblok, ora roh gunane kok disimpen. Oleh malaikat orang guyu piye? Munamuni kiai jagani mau 20.000, terus guduk 20.000 kena go apa? Malaikat ning langit guyu kabeh lho, ternyata ndak tahu gunanya tuh. Tapi kok disimpan? Tapi sini nak ora gunane ya kena. Wong mulai saiki sing gremeng-gremeng ya dilatih. Sekali ora gunane kayak wong. Mun nggih tobat ya, setuju nggih. Paham, lah nak kowe kok tak gunane ya simpen tapi ora usah ngomong ngono kan. Kulo ki sering tak kok. Nak cara jenengan sepundi kok. Nah aku wis wong pinter, 20.000 ya ora gunane dadi tak simpen. Lah engko nak tak kekno wong ya berarti gunane dikekno wong ngono. Kulo sering ngimami jenazah ngono ya semacam-macam lah tiyang. Ono sing nyalami templek 100.000, 50.000, macam-macam. Tapi kulo nu gadah kanca ulama, tak lem tenan. Teng daerah kulo niku ya wah, banyak lah. Mun sing adan ya adan, adan ibadah, ngaji ibadah. Mas sebagian kiai iku ya ono adan mandek dijawab, tapi ra kuat suwi, sebagian ya tetep ngaji. Mergo padha napa? Ibadahe. Keadaan zaman akhir nganggo speaker. Nganggo speaker iku sing adan pirang-pirang. Sekali mbok jawabi leren ono sing adan meneh. Repot keselen ya. Nah, mulane aku ben ngaji ae. Sementing saingane ngaji padha apike. Aja kok adzan mbok saingi nyanyi lah itu ora penting. Aku kula kan biasa nak disalami templek tiyang niku wis nomor 1 tak pikir nggih tak nggih sedekah nggih persiapan udah, persiapan apik. Suatu saat saya itu di sana kan banyak yang kultus saya. Jadi kata tiang wasiat mati, ya semua mati, sing ngel wong wasiat, pokoknya kok sing imami Gus Bah, ke siapa, repot wong mati-mati, sing ngel wong. Tapi toko-toko ini sing kultus-kultus ya, toko desa, toko kulo macam-macam. Nah, itu saya jejer sama seorang ulama itu lucu. Pas itu disangoni itu sekitar mau wonge sugih terus sadar sangoni 500.000. 400.000 terus itu.